negatif dipun tindakaken. Sepindah malih Mas Agung, jangan membodohkan polisi. Polisi itu segalanya tahu, cuma tinggal awake dhewe mawon kados pundi. Para pemuda nggih khususipun kenakalan masalah narkoba nggih. Oh, nyatanipun nggih anak kula dhewe bar nyemplung ngaten lho. Lho, lek ngono ya seragam no. Lah nggih menika. Anakku ya nyemplung ya. Nah menika Mas nah, Agung. Ngono ki ya ora tak urusi wong kuwi ngono kuwi salah saking menika jangan membodohkan polisi. Nah, mbok aja meneh kok sak keniten to, sak kecamatan Mojo iki lho. Ning ya ora bodoh ning ya eneng sing polisi kuwi terus gawe pilih dhewe, terus anake ya nyemplung ya pirang-pirang ngono kuwi. Nggih, pancen nggih kenakalan ngaten menika. Nah, aja meneh kok sak niten nggih, sak kecamatan Mojo pemakai sapa sing bandar ki sapa menika monggo toh sami dipun sadari aja nganti dipun bacut-bacutne. Mau wis dikandhake Mas Karno. Ya, panjenengan Bapak Camat, panjenengan Bapak Perangkat. Mas menika Pak Bambang. Neng ora meng perangkate mung ngomongi tok ya. Mari ditindakkan bersama. Nek meng ngomong tok ngene aku iso. Nggih. Nek ditindakke ayo. Piye karepe pemberantasan narkoba lah saka sithik ya bocah cilik-cilik iku diwenehi pendidikan ya diliwatne pondok-pondok lah gunane apa pondok-pondok dibantu. Nah, mari kita isi dengan santapan rohani. Ayo Bu, Pak, putrane nek subuh ya, mumpung enek pondok, enek langgar dah kuwi diseni. Terus diparingi sesarap supaya bocah kuwi ngerti babagan agama, ngerti ning tauhid. Insyaallah bakal direksa dening Gusti Allah, bakal iso suda ngono. Wah ngono iya. Monggo Mas Gadot saiki tembange engko cerita tok wis wayange tutup engko. Nyedam sari. Suarane kok ya apik ngono tek. Apik wong swara didol edan lho piye kowe iki ya. Lah ya ngene payu. Ngono kuwi kok ya ora tau entuk gamelan ra duwe gablek ngono piye. Matamu dadine bojo kuwi. Lah angger suarane apik dalang mesti padu jagone. Duit diuntal Gadot. Asu tenan. Yesus. Lakone dalang wis padha wis. Lah iya. Sing doyak ngantek yogane iki sing mburi ki ado celana. Lah apa to Mas? Lah wong panjrit dintekne Gadot aku keturun rasa mulih. Kekidang memanis. Ngono kuwi cara wong loro padha dalange ngono nemu acak terus ngono oleh duit ora kira-kira ning pos kampling ning ngene polisi. Amen lho ya. Lah ngono lho. Sira ngeneng lho kok iki konsep ngene iki terus dalang ngamen iki rong ngeneng kira-kira. Aku arep ngenekne anu Gong. Aku arep ngenekne lomba. Lomba apa? Ngene. Sekabupaten Kediri niku adu murah, aja adu larang. Adu murah. Dadi ngene lho, wayang ki amrih ben padha mlakune nggih. Kira-kira 2.500 cukup no piye carane lha iki lho. Gampang lek dalang agung panggah iso, mbok 1000 ya mlaku. Nek aku ra kere kok. Edan no piye. Terus dhuwit sakmono lek ngedum piye kok rumah sampe. Carane Mas Gadot. Dhuwit 10.000 nyuprat-nyuprut Mas Agung. Nek aku panggah iso jalan, sing penting ya goku ora nagih, ya gijenku gak nagih aku tok sing gawa ora apa-apa kira ya mlaku ngono. Kekidang memanis kaya kumbang kang hamulat sekar. Biane lho didelok mantuku. Kepengen ngingsep sarine. Kowe kok ayu ndolan. Alah ayu ra tau dijak kok ngelem. Lah sesuk melok piye? Moh nyasem mampir paling pol. Sik tolan. Ngene lho. Napa? Aku ki nek perkara siji wis mungkur. Hak demi Allah mungkur aku. Alah. Nah, kejaba nek awakmu sing perlu lah iki mbok. Dek Wulan. Kowe nak omongi dalang kuwi lek laris bojone akeh kelarisan ke pakmu aku wis seragam kabeh. Mas Gadot seragam. Kuwi pelambange kucing garong. Niki ta. Niki brengeng swara arum
Kowe turu sik, Jah. Lah nggih, ndi Pak? Apa? Sangune. Mangkleke kene ra duwe dhuwit e sange. Ngono ndudut wong. Lah iki rapae gak apa-apa, Pak. Aja, ngawur ae sak tak kok. Dek Wulan. Nggih. Dek Wulan. Nggih. Mas Gatot aja kuwatir. Kuwi kotak katoke niku kuwi sae wiringan demekan kuwi lek korek isine. Napa senes korek niku? Lah napa? Apa? Ya manten lagi karon anu rambut menek kono ilakno lan. Alah Pak ora usah. Dek Wulan. Nggih. Tak wae konsep iki udan-udan deres. Nggih. Ampres sampean gak usah nganggo klambi anget tak wae konsep. Aku duwe jamune. Nggih. Nguyuh ning kathok jajalan. Berarti jenengan nate no, Pak. Lah, kulino aku. Wong aku ndek lara nguyuh. Kowe aja nggarap dukun, engko lek katut lho. Alah katut ra apa-apa pokoke diopeni. Nah, Iya, aku Pak. mesti ngopeni. Oh, lah kowe yo ngeyel. Jenengan tanggung jawab to, Pak nggih? Heeh. Apa sampe ra tanggung jawab belas noe. Tonggoku kan mbok tinggalno lho Pak Gatot, lali to. Aja mbok omong nenek pisan. Oh nggih. Ngapunten nggih. Aduh. Ben ira Mamet Prono. Mas Gatot, coba sampean palarne. Lek pantes. Marang kusumo. Lontek dipalarne. Nggih. Baleni. kelas. Palaran, Mas. Sedalutan bisa nendra renggeng kula kumepyur pulut sayekti. Mas Gatot niku enten pundutan gending. Niku saking hormat kami Pak Edi Ponimin. Wah, nek Pak Edi kok nyuwara dhewe, Mas. Nek Pak Edi kok nyuwara dhewe aja kene. Ndak, iki tak nyuwun hormat kami Pak Edi tukang tebang badhe nyumbang khusus wonten dhuwur makam. Dadi nyumbang iki ning dhuwur makam tok iki. Dadi kok nyanyi dhewe ning dhuwur makam iki karo wong-wong. Lha iku pebangsane Gendruwo apa? Nyedam sarine tresno upama sli ramu saka
Gatot. Mugi-mugi ambarokai anggenipun paring sesumbang menika bawa ngidam sari. Ya, tak dongak-dongake laris kena nggih nyukupi anak rabine. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Amin. Menika caping gunung. Caping gunung dipun palaraken, dipun jenggelengaken. Menika khususipun ibu-ibu ingkang saking Bu Baladewa Samiem. Mangga Bu. Suwinden ayu-ayu irunge banggir-banggir ke celurit kabeh sing bedet kuwi irunge kaya manuk bedet. Monggo dipun gilir. Sebelahe sing kidul dhewe. Ajake kok kudu kriyap-kriyip. Kelilipan hidup pasangan. Sing ayu bentrok Terus tur plerak-plerak padune mung arep melo. alah apa tenan to yu? Nggih menawi Pak Dalang. Upama sampean deloki yogaku sing mburi iki gelem ndak? Niki sedaya niki kula purun deloki. Lho, maksudnya niki sampean diwayah sing mburi iki ya dalang kondang mbiyen. Ondang iki mbiyen. Panjenengane Bapak Sunar mbiyen tahu dicekel polisi mergo kecekel Bandar Dadu. Kula pun mboten ngatasi nek kali sing mburi niku. Lha iki dulure Boneng mburi iki. Boneng. Monggo. Panas udan panas. Aling-aling.
Sami
jreng ngono terus piye to? Terus napa mboten? Niki menika wonten pundutan gending yen ing Tawang ana lintang. Belok. Menika panjenenganipun Dik Wulan. Kalih dipun jaipongaken. Syukur yen dipalarne. Yen ing Tawang ngoten niku. Mangga. Ana lintang. Ki nek belok titis iki. Nggih, niki enten Pak Dalang nggih, Pak Musikan. Oh, monggo. Monggo, Pak. Monggo, Pak Musikan. Panjenengan niku pun dangu mboten panggih lho, Pak. Assalamualaikum Mas. Waalaikumsalam Pak. Wah, lagi tepung niki lho. Asmanipun Pak Musikan menika dalipun pundi nggih? Mojo. Pundi? Mojo. Mojo. Oh, nggih. Sampun dangu anggenipun ngrikit Mas. Dereng Pak. Oh. Menika wonten dalang kondang ingkang sae sanget tur menika laris manis nggih murah dasare celuthak Mas Gatot belajar menika. Oh nggih. Percados kula. Kancane remuk pokoke. Nek dalang niku lek mboten celuthak mboten laris yo. Nggih, nggih. Kula badhe kula wiwiti celuthak niki kok. Oh nggih, monggo. Ben laris kados Mas Agung. Oh, nek kula pun ditiru niki rada angel. Niki mula bejane nek niru kula glundung. Glundung. Nggih. Bapak kula wani tampil. Cocok niku. Monggo. Yen ing Tawang Dah. ana lintang cahayu aku ngenteni marang mega ing koso sun takon ing warta janji aku eling sumadot rasanting ingsun ne mas ingsun prasetya sinaksenan bumi langit
Setyas nganteni padang bulan rodok kesruh. Nah, ujange mboten apa-apa Mas. Nika semangat-semangate dalang-dalang belajar menika tasih minggat panggung sepindah niki masalahe. Rodok bledru. Kudune nek arep dalang kudu wani gendeng sik ya bledru ngono wis biasa. Pokoke ora bledru duwe yoga. Niku sing kulino. Sing gampang niku. Nah. Apa nangger bar wayangan mesti yogane ting celenuk ngono kuwi. Wong kula niku cita-cita niku dados dalang sabet tempone malah bledru. Ku cabar mayang disabeti sinden. Lho, perkara ruwet niku. Lah perkara napa to, Mas? Kula ruwet bocah-bocah niku. Kula niku malah disabeti gelungan karo sinden. Ning kula kei konsep nek pengen sampean waris manis ngoten sampean takok Mas Gatot. Pokoke pun celuthak lho nggih. Nggih. Lah ya lulang waras yo bocange. Roh barang api-api ngeten mboten celuthak napa betah. Direk lulang bongko ngono ya. Niku anu Mas Dalang, niku pakeme dalang, pakeme sinden niku hampir sama. Nggih. Siji nek dadi sinden kudu ane pegatan. Nggih. Waduh, loro repot tau mulai mesti laris. Repot iki lek ora uli-ulian. Lah mbok takok sinden ndi golek pegatan karo mlayu lunga ngono. Sewu. Jenengan niku marahi kok ya semaringi sing apik. Nah, niku dalang ki tuntunan dalang ki ditiru. Dalang kok marahi sing elek. Kon perjatan. Jare kuliah apa MH? Lho, MH niku napa to, Mbak? Lah napa? Lho, gak ngerti sampean. Mboten. Padha karo aku. Alah kisruh. Niku pakeme sinden ning akeh-akeh ngono apan dalang ngono mesti bubrah. Niku pisanan ping pindho engko laris meneh bubrah meneh. Nyuwun sewu. Sinden niku nek rabi kalih yoga utawi kalih dalang mboten iso pegatan. Pun to kula sinden niku saka tembung napa to, Mbak? Lah napa? Pasindian. Menapa? Pasindian. Pasindian. Nggih ngertos. Nek yoga yoga napa? Saka tembung wi, yoga, wi iki meleng, yoga ki sembah. Dadi wong yagane candane wong nyembah, wong ndonga, wong salat iki padha karo yoga nek nabuh ngoten. Nek rusak kabane rusak sembah ya rusak sembarangan. Ning jenengan walak dawuh, nek dadi sinden kudu wani pegatan. Nek kula ngarani mboten sinden nek rabi yoga kalih rabi dalang niku mboten iso pegatan. Mergane napa nyapa? Jenengan mboten ngerti to? Lah wong kawinane urung kok pegatan. Walah memet. Mudyar ora dalang-dalang kuwi. Musuh-musuh sinden kuwuk. Diremet pokoke. Ijaban urung pegatan. Aku lek karo wong-wong ngono kuwi wis ndak iso apa-apa aku. Niki pun ngentekne dalang pirang-pirang kok ibu-ibu niki. Lho tenan. Lah kuwi dalang pirang-pirang. Tapi nek ning kula mboten maido lek ngelem niku garwane Mas iki Mbak Woro. Nika pelatih pelatih Persik. Dasare setia niku saestu. Nggih. Terus Mbak Woro ya setia banget neng mae bukan pegatan. Lah niku barang selek niku pun ditiru. Nah niku pancen nggih pakeme keluarga sinden iki pabrik sinden kabeh mulai mbae Yune Budene niku sinden kabeh. Jenengan tembete teng isor pring nyono. Neng enek sing nyeblang salah sitok niku Budene niku Germo. Nggih. Sinten po. Sinden ngrangkep Germo. Lah nggih setore teng jenengan niku to. Niku Budene nrimo gelap. Mangga niki Wulan. Anu Mas, niki bar caping gunung terus niki mendem wedokan. Pokoke isine wis ngono-ngono kuwi lah. Senengane kok ngono dalange. Lho. Sing lagi pasaran gendeng-gendeng nak ngono kuwi. Nggih. Ajake dadi dalange kudune ya gak celutak, ngono ya laris ya. Nggih, niki wau napa bawane mendem wedokan to niki wau? Nggih, dibawani mendem wedokan. Niki wau yen ing Tawang, Pak. Sak menika niki wau yen ing Tawang. Lho. Nggih.
Sampean Kula napa? mendem wedokan. Kula mendem kalih sinten? Mas dalang Gatot kenek iki dalang kuwah bae iki mburi iki sayang ndak duwe iki rada enek lorone iki. Kula kan iki lek nek mbing mburiku iki mung sitok cirine. Apa ngangkat sikara geblak ki ayane kumat. Oh, Pak niki. Nggih. Niki Suarane apik mbiyen. Nyanyi mendem-medekan nggih. Kalih sinten? Mas kuwi dalang Gondo Prayitno Tata Raharja iki Kosolo. Lah niki celutak Pak. Celutak. Lah Petra sing garap ngono kuwi. Sing apik ya ngono kuwi. Gedek-gedek niku niki Pak. Wis Mas Gatot wae. Ya Mas, enggak Mas. Ndak Mas. Mas, ndang to Mas, Mas. Rumah saku malah kremok piye iki aku ndak hafal aku. Aja suwatir nek karo aku. Pasti engko tak gawak kingkung lho kingkunge pirang-pirang iki. Mas, Anda hafal aku. Ya nduk ngadeg kok nduk cayu. Aku ngadeg karo awakmu ya wis dolan wendek aku dhuwur rek. Halah ndeke sinten? Ndek Resa lho. Oh nggih. Mbok Apa tole? kuwi lan wejen. Lah niki kan mboke wis kekrep sedaya. Ya ora. Aku mbokku kaya ngene tak keloni terus aku. Apa le Gatot? Tot apa? Lho karo jurakane nek kaya telek. Dek Wulan, Dek Wulan iku enek bagi karo sampean karo pipis Dek Gatot iki tadono. Lah nggih. Dalang rusuh. Niki kan nganu jenengan dapuk anak kula to. Syaraté dalang mung kudu rusuk. Nggih. Kudu rusuk. Apa Tot? Jauh. Peh kula saged nyanyi Gatot nggih niki lho Pak. Peh. Jan seneng aku lek kesempatan. Nang krasane delondonge degleng sitok wis. Aku njaluk dikawinke Karo sapa le Gatot? ora dilagokne gah gilane kuwi. Lah wong jarene mboke mesti tuwek. Lah wong anake sakmene mboke kaya aku kepenakan anake ngemak-ngemik. Ya titan ana nek kate medhen ora oleh awas wae tenan. Aku yo ning buri Dek dalan Wulan. Pak, nggih. Nek mboke sampean Pak Nggih. sakmono kuwi malah syukur ngono cara turun dan. Lah anak sakmene lho. Aja ngatekne dalang. Sik rokokmu gon rene. Ah, moh sitok gah kirimen lho. Aku nang rem loro. Tot aja gragas Tot, Gatot. Lho, pancen pakeme dalang sutak kudu ngono kuwi. Sitok Edeng, Aku lek rata rewangi ngene ku ya duablek e. Sitok Edeng. Sitok Edeng, Awakmu sitok ae. Sitok Edeng. Sitok Aku ae, ora Bu. nyanyi karo kowe. Kira-kira sing urung kedeman rokok ngacung. Lah ngene lho. Padha-padha. 1 2 3 4 5. Lah iki mek ikut entek. Enek amplop tok iki. Nggih. Saurana, Nduk. Lha wis tak sauri karo sapa? Sing kibot wis double iki, Meng. Ora dilagokne omah aku gak penak lho. Suaraku kaya ngene lho, Le. Presidenku keclok kabeh. Andang kek kono Tot, Gatot. Sing penting nyawane. Ayo Le, joget Le. Ya. Resa. Dan joget ngono lho. Hey! Simbok. Anak apa Gatot? Kok aku ngono kuwi? Ana ketang Iya Le. tinggal tukokno. Ora ada duit kok. Le. Simbok.
aku wis gedhe ana prawan coba takokno dole-dole katane abang dicapuri klopo baru ya ya dole-dole rabine gampang terus paling penting golek gawean aku nyawang sik to apa awakmu to Pak aku gah ngejak wene iya le heeh le beh lha ngono ae sesuk tak miki le tenang ya wong sakmene kae lho kabeh roh lek jeneng kuwi Gatot aja Gatot tak tonyo pisan kowe nggih ngapunten Pak kula nggih tasik kesempatan iki iso nyeluk Gatot tenane biasane lek Mas Gatot Pak benjing kula ditambahi nggih kula Dik Wulan arep ngemiki lho ha nggih wis to Pak tenang ae waduh simbok penting kawinan aku iki wis mantep wedok ayo awan bengi bisa turu awan bengi pengen ketemu ora gampang jodoh ya kudu bisa golek sandang ayo apa bojomu mbok takani watu lah wong kowe iki ra nyambut gawe lho Le kok gelem lho bojomu ki heh ora nek kuwenye ngono ora masak lah iya kok gelem lho cara aku dadi bojone Pak Gatot emah wah ya wis sing liyane enek sing gelem kok bayarane mek 75 yen mengkono aku paling bledru. Piye to? Lah mbok celuk-celuki jenengku penjangkar karo wong gerak. Lah wong sampe niki kan yo empane kaya wong ketoprak ngono
Nggih nuwun sewu para sederek, menika anak kula wadon Gedung Bulan. Terus niki wau kula dapuk mboke. Lah wong anak kon basa jenengan ya ora pantes, Pak. Wah aku ora ngongkon basa. Lah tapi jenengmu sapa? Lah mau mencap-mencep kuwi lho. Lah nggih, jenenge jenengan sinten? Ilak ono anumu keringetmu nek. Alah padunar pendemok. Tamone bojomu lho, Tot. Nah, kowe mulai kerah kuwi. Lah nggih, jawal-jawil mawon lho, Pak. Ya ora apa-apa pancen ya pakeme Ngono celutak. diceluk-celutak ora gelem. Pakem celutak lek ngono kuwi. Kowe apa anake buahe Deglang to? Hah? Kok celutaki? Ora gampang wong jejodohan. Kudu bisa golek sayang apa bojomu mbok pakani waktu. Yen mengkonon aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikahan Ya tole dengane mboke Sir! laksana. ya Nggih, kula nyuwun sawer. Beh, jam cah iki Nyanyi kat mau ora rakene iki disaweri. aku ya isi. Syarate isine korek lho kuwi. Lek ngerogo kathoke bolong. Nggih, muga-muga diparingi nggih, Pak nggih. Kuwi aja kuwatir. Mas Gatot kuwi Pak 10.000. ya alhamdulillah disyukuri. Nggih matur suwun nggih, Pak nggih, Ah, panjenengan iya. jan Neng. bluwo sanget nggih. Ya matur suwun. Saya Mas Agung. Gatot kuwi ora dhuwit, biasa sing disaiki cuyu malah ning Nggih. mlaku guyu dhewe. Matur Biasane sembah nuwun ulek-ulek sanget Mas niku. Agung nggih. Nggih, Kula aturaken sugeng dalugi dumateng bapak-bapak kepala desa seluruh kecamatan Mojo. Kula pinangka sesulih saking Mas Jalang. Mugi-mugi pikantuk sesulih ingkang saklangkung kathah awit pisungsungipun. Sembah nuwun sanget Mas Agung Nggih, nggih. tambah nun sanget. Mugi Ayo, Duk. sukses. Ditutukake lakone. Gandane Kang Sekar Kadung mewah kembang menur yang semu arom mewah ayat-ayatan Kati kusuma mangambar-ambar war kukusing tupa kang kumalun Amar megolir membo Bathara Ayo enggal ngabekti eling urip bakal tekan pati mumpung urip enggal ngabekti nyembah marang Gusti Kang Maha Suci anut agama suci besok mati ora kena bilahi laing tono tuau ingkang wonten alun-alun negari Ngastina kawit
dening Patih Arya Sengkuni pating kalebyar pating kalebur kados gabah deninteri. Grapa kang tumingat campo samya ngedali
acampo samya ngedali lertatet wileteng kata dan nyangkang mangun sang niti bencang sangat dimicil latinya ngedali wuwus Paman Haryo nyungsung kabar man. Kula puntur sasana ngentos jenengan dangu man enten mriki udanan. Enten Pendhawa Agung kula kudanan manfaate Haryo Sengkunar. Niki tunggu kanca-kanca pun paringi bingkisan apa dereng man? Jara paman pati, wah aja cekuti dirokokku man. Cangkeme kok ya. Durma gati kok ya eling leh rokok wis dikae ngono kok panggah. Saestu man kula wau pun bagian kula sade benjing yoga-yoga kersane madosi niku ngantuk sedaya. Bubrah lek karo kowe iki bubrah. Paman kula Raden Citraksi kula pundi kula bagian kathah wulan. Bagian kok kathoke wulan terus piye to? Najan kula nggih mekaten paman nyadong dawuh paman kula nyadong dawuh paman nyadong dawuh. Dursasana kabeh Kurawa iku mau ana parpatan agung sidang yaiku mau paripurna para anggota dewan mantri bupati. Siji ngrembug yaiku mau anggone besok tumapaking Baratayuda Jaya Binangun. Kaping pindho ya kuwi ngrembug tatanan praja. Negara Ngastina akeh pagebluk, akeh bocah nom-noman padha Purwaduksina tegese lali marang kewajibane sing sekolah ora tau mlebu padha dolan ora gelem mituhu marang dawe guru entek-entekane maneni marang guru. Lah iki dirembug ana tatanan praja sebab yaiku akeh padha bocah iku mau sing diarani yaiku mau ngepil lan sak panunggalane. Terus akeh bocah nom-noman durung tutuk umur wis padha mbobot. Lah iki agenda sing dirembug ana tatanan praja iku mengkono sing kaping 2. Kaping 3 yaiku mau murih tentreming swasana. Nggih, Dursasana ana pagebluk mayangkara. Bisane negara Ngastina kuwi tentrem kudu tinumbalan ya kuwi Semar Badranaya. Nah, Semar Badranaya iku mau ana Karang Kadempel lagi nandang prihatin. Ya kuwi anak-anakane Petruk Gareng Bagong padha nunggu lan para nem-neman Pandhawa ngedekake gendera umbul-umbuling perang lagi. Iki kang kudu dirembug kudu dibuyarake. Ya sabab saka kuwi yen to Semar iku mau dirembug apik-apik diboyong nang negara Ngastina. Nanging para Pandhawa ngedekake gendera ning perang kuwi tanda-tanda yen to arep nantang perkara. Nah, yen wis tetela kaya mengkono mau aku minangka dadi sekretaris negara. Yaiku patih uga mantri uga perdana menteri. Ana negara Ngastina kudu nindakake perkara kuwi. Nggih iki dawuhing Ratu, dawuhing Narendra, sabda Brahmana Ratu kudu ditindakake. Ayo Dur.
ngetutake yaiku mau panglima perang. Gustimu yaiku mau Adipati Karna ngrimbik para wadyabala. Lan uga ana ya kuwi siswaning Pendeta Sukalima uga sabiyantu marang purbaning lakon iki Dursasana. Mula yen ta Pandhawa bakal tumpes kelor besok bakal kasembatan apa sing dikarepake dening Gusti Kang Sinuwun. Dalah. Bola-bali sing dirembug meng kuwi tok wae to, Man. Nek kula ngrembug niki tatanan praja niku manut miturut ambangun jiwa bangun raga. Nah niki sing kula goleki ngoten. Bolak-balik kok Ngastina kok jejer anggere digoleki Patine Semar, Darawati, Kresna, Anoman. Lah niku mongko dik napa teman kelampahan. Pun mangrasa-rasake. Negara Ngastina, wong Ngastina ki apan golek wahyu endi sing oleh iku. Ngrembug tatanan praja, apik-apik anggere nek sampean bubrah. Nah niku PR sampean. Nek sampean itu dawuhe kula mbok empun ditindakke nek tatanan praja murih tentreme. Ambangun raga, mbangun jiwane lah niku sing kula goleki ngoten. Ning nek ken perang ngitesi para wong-wong sing ndak salah kula mboten pun nang sampean nang nyangi dhewe. Nah, niku wau sampean rapat kula mung nggih rapat, Mas. Kula rungok-rungokke Sinun Prabu Baladewa muring-muring ngoten niku wis pun bener niku. Ngrembug tatanan praja warisi negara Ngastina niku teke Pandhawa niku pun bener. Neng nek pikiran sampean mboten ngoten niku murih amprih matine Pandhawa piye anggur Pandhawa nang dipateni besok diagahi negarane lah niku. Lah lek ngaten iki lho Man. Kowe gelem nindakke apa ora? Yen ora gelem nindakke ngene tapuk asma. Dursasana Durmagati. Tak coret-sret agendamu reneng ning praja. Sing golek sing daftar pirang-pirang kowe. Golek gawean ki angel. Bayarmu gedhe. Lah tanpa ana patih sengkuni negara Ngastina ki ora mbeber kaya ngene iki. Apa keturutan sak ciptanu sak karepmu kasembatan iki jalaran ya Patih Sengkuni. Arep ngambak ki wilayah jajahan kelakon Patih Sengkuni. Sing berputar dudu ragane ning ki lho uteke Sengkuni. Ya lek utek-utek bosok ngoten niku. Ajeng mangnyangi bolak-balik sampeyan gawe tatanan praja, gawe strategi. Ning entek-entekane menakne sampeyan gak ngesake kawula cilik. Oh ngeten iki informasi BBM arepe naik lha ora pramudyar niki ngeten iki. Sampai sing duwe dhuwit wong cilik-cilik ngoten niku urung sampai mundak panganan wis diundake. Barang sembako wis mundak lho ngeten iki. Ngesakne sing tugas kados kula-kula ngaten iki lho, Man. Sampeyan perintah penak. Wah. Bareng tekan nanggone Padepokan Agung nang pendopo munggah nang camat nang kepolisian. Waduh, susah ngesake banget, Man. Wis Pak polisi iki dikeki tugas abot-abot goleki bocah ngepil, diweneki tugas kon ngamanke lho ngeten iki lho, Man. Mbok nggih sampean mangrembug ngoten niku to, Man. Mulih prajane iku apik, tentrem ora ning perang ngoten lho. Kuwi nek karepmu ning karepe sing kuning ora ngono. Swata metu njaba nembang ngoten nggih ngestaken tau. Mundur Senapati undanging prawadya saweka umyong swaning pendebari gobar kornang kalawan poksor tampur miang suleng
papan ten talutan bendera mewah kakondo asri kawuryan wusnya rampung sang swatama denya dawuh angundangi wadya yung wadya pala daya sang swatama kadya sing nebah candrane sigra mangsa lumampah
kota Pandita Durna, Pandita Durna. Wektu dina kang prayoga. Wektu dina kang prayoga. Semar Badranaya wis koncatan dening jagate ya kuwi. Sang Hyang Ismaya wis oncat saka praja. Saka ya kuwi guwa darbaning wadaking Semar. Ana karang kadempel. Ayo Durna. Sesinglon lan golek mangsa murih sampurna. Murih bisane ya kuwi negara Ngastina bisa tentrem antuk tumbale yaiku mau si Semar Badranaya. Mula saka kuwi Durna, para Kurawa bakal tak sabiyantu marang bangsa lembut ya, Nger. Ayo enggak kepiakno ngestake jauh, ngestake jauh. Buta Pandhawa tata Katiwisaya Indraksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Panca Bayu lan Warayang nawas padake Ki Candha Birawan Pancasanya kula wonten dawuh pangendika Bathari Brahmuni kula wonten dawuh kowe ngerti bot repot kunggonku kepengin yaiku mau golek mangsa golek bala wadya bala besok aku lan kowe wis dinas dening neraka jahanam mulai iki ana payo-payo ya Nger kabeh jim setan pribayangan kepyakno yaiku mau musuhku bebuyutan ya kuwi Sang Hyang Ismaya Dewane Jawantah Semar Badranaya. Mula saka kuwi ayo bakal tak punjungi saka kepareng-kepaku marang ana sabiyantune yaiku anakku. Kurawa kabeh lan uga kowe kudu bisa nyengkuyung marang kurbaning lakon iki aja nganti Ismaya bisa bali ana ing jagating pribadi. Mula para Pandhawa enggak sirnakno ngestaken dawuh.
ingkang wonten Karang Kadempel tratah negari Ngastina ing mriku celak wonten pesanggrahan Randu Gumbala ya Tegal Mandala Seta ajange peperangan nalika semanten Karang Kadempel suwung kareksa dening para nem-neman Pandhawa kaya mangkono wijining sabda pangandika Raden Sragi kula Wanoman wonten wigatosing punapa dene paduka tebih saking Kendali Sada prapteng lampus prapta wonten tebih suring Tegal Kurumandala Seta yo Tegal Kurumandala Seta ki ora adoh kaya dene nggone papak dununging Kyai Badranaya. Aku suwan ana padipokan Klampis Ireng sajake Sangjang Ismaya ya dewaning Semar. Iku mau wis linang sukma. Ya sabab nggone kepengin anggayuh marang purbaning Gusti ambangun jiwa, ambangun sukma, ambangun marang kapribaden. Mula tinulat dening para nom-noman lan uga para nayaka praja ngelinga. Elinga Semar iku diwane jawantah, najan derajate lurah, najan derajate pamong nanging uga tau dadi ratu dadi bupati. Mula tinulat nyelingake wong kang lali marang purbaning Gusti nindakake yaiku mau salat marang wong-wong kang durung tinemu nalare tegese wong tuwa-tuwa kang durung bisa tobat mesanggrah ana padipokan Klampis Ireng. Kyai Badranaya mubeng marang pondok-pondok kabeh tutus nindakake dharma ya kuwi salat bengi kaya mengkono mau nganti lali purbaning Duksina lepas ing cipta Ye Semar oncat saka jabaning garis yaiku mau saka jabaning ragane banjur apa kang kudu ditindakake gegayan iku mau pancoban sedagi lan uga nom-noman kabeh ora pangling jampyak-jampyak ana Tegal Mandala Seta ajange peperangan Bratayuda Jaya binangun ora pangling kae Kurawa saandane ucap kadar itu kaya mangkono yeno wawan sabdo Resi Mayangkara dalah nem-neman para Pandhawa kadadak ana mendung pedhot Telimangan lah punika diwaning berkasaan diwani berkasaan aratune iblis mandating manungsa nalika semanten teledang ana ngekono teledang marang ngekono nyat katon nyanora nyat katon nyat ora nalika semanten eling-eling Pendhita Waskita kaya dening Sang Begawan Kabiwara koncat saka jabaning nalika semanten anyaut
marang Aratune Demit kaget kula kasar. Hoi. Paris kang prayitna pinumpes pengawak Pandhawa wong kabeh wara kok muncat ana apa Setyaki waspada katone pedhut lali menganke ora pangkling kaya Ratu Iblis. Ratune Demit, Ratune Lembut, Linang Sukma, apa dianggep Anoman? Puta. Ayo. Setyaki Purnamen Pandhawa reksanen kawengkoning yaiku mau Semar Badra klambi sreng aku dhewe sing mandikane. mawon